frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to fall, watching you stand alone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, calon manten wali saksi dalam sederek sedaya ingkang kula hormati, sumangga sepindah muji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi mapinten kenikmatan saha rahmatan dumateng kula panjenengan sami, saengga kanthi nikmat saha rahmatipun insyaallah ing enjang menika calon manten saged nikah kula saha panjenengan saged nyekseni lan maringi doa restu. Namun sadereng akad nikah perlu kula waosaken biodata dari calon manten wali saha saksi. Terus kemawon calon suami nama lengkap M. Najib Muzaki, kelahiran Ponorogo 16 Desember 1998. Calon istri nama lengkap Ziza Alifiani Firdaus, kelahiran Ponorogo 6 September 1998. Terus mangke ayah kandung Pak Zaini, kelahiran Kediri 12 Mei 1971. Suami maringi mas kawin emas 10 gram dan uang 2.742.005. Saksi saking kakung Mas M. Najib Muzaki kalian Ziza Alifiani Firdaus. Salajengipun ngapunten Pak Zaini, anggenipun nikahaken yogane menika mangke dipun nikahaken piyambak napa nyuwun tulung Pak Zaini? Nggih, jenengan pasrah ya saringi Pak Mut. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Naib, kula nyuwun tulung panjenengan wakili nikahipun yoga nikahaken yoga kula ingkang nami Ziza Alifiani Firdaus pikantuk tiang jaler ingkang nami Muhammad Najib Muzaki kangge mas kawin perhiasan emas 10 gram kalian narto kali yuto 700 sekawan dosa kali 500 rupiah kabayar kontan pramila kula sumanggaaken pranikahipun. Nggih, kula tampi pasrah jenengan Pak Zaini nggih. Sederek Ziza Alifiani Firdaus sampean mireng piyambak nggih, Bapak sampean pasrah ten kula supados nikahne sampean purun nggih.
calon manten wali saksi monggo sadereng-akan nikah sareng-sareng maos istighfar nggih kalih sadhadirin monggo. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Usikum wa nafsi bitaqwallah usawisuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin au tasrikin biisan. Ya Muhammad nasib musyakhi sawasuka wa angkahtuka sisa alifiani firdaus binta zaini bitaukili waliya ilayya bimahri madhur halan. Saudara Muhammad Nasib Musyaki, saya nikahkan dan kawinkan Ziza Alifiani Firdaus, anak perempuannya Pak Zaini, dengan engkau yang walinya mewakilkan kepada saya, dan engkau memberi mas kawin berupa emas 10 gram dan uang Rp2.742.500 tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ziza Alifiani Firdaus binti Bapak Zaini dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Salam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka rasuluk wa na'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka rasuluk. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair wa aslihillahumma fi rizqihima wa auladihima bi khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusufa wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil We're here on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma. Pamintaku nimasitose to
tansah reruntungan ing sarina sawo ngene datan kenggang sarambut omong atut caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih terus ada pindo mimi lan mintuna pindo mimi lan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib Anyi Damsari Maya kudune kan setuhu dadekne Nyi Damsari Mas Nggih nggih ngaturaken wilujeng rawuh dhumateng pepunden kula ingkang ketemben rawuh monggo pados panggenan ing sekeca lenggah kanthi mardika kalan midhangetaken mriksani kredanipun kanca-kanca saking Kalista. Monggo Nyi Damsari dados nang karo ngilung apa mas lirama sekar melati aku kumbangi Damsari ayo apa mas lirama margi wong bagus aku kang bakal liwati sinten senlin nanging luka semono janji prasetya ning ati tansah kumandheng mitra rinasa kerasa rasane kriya sing saya sing rukun mitra jagat dayae teka beberno kloso ala iyo
adi aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati sinaksan lintang eluku semono janji prasetyane ngati tansah sumadele netra rinoso rasa rasane griya ayo dek Cindy yo Rasa jagat raya kalingono Wegelan samodra ayo alayo manise aduh dadi ati sak lawase Pripun Pak? ayah segak Pak nggih menika nggih ngilangne rasa kesel sing wingi-wingi nang sawah ya Nduk ya Nggih. nah iki ketemu Ilang Kak ilang sedaya. kesel ilang ibu mau ditanggap karo Bapak Rudin nggih hiburan murah meriah jasare ya Celak pisan. cedek sisan oh monggo nalikane ro ing dalu atiku lamun to sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintangi mlaku Kusuman ning ati doh wong bagus kang tak anti-anti mong kamu bisa gawe tentreme hatiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak bedahing bumi kadung kaya ngene arep kepiye dadine malah mirengake manis pambukane kok pahit dipamburine malah nganyelake among pamujiku muga-muga ra ana rupita sapungkure nemu lunga ora kandha-kandha Kalista Music
dumateng para sinuman kasuwun kalarapaken kembar mayang Dewan Daru Kapataru kangge upacara wonten balagung panjenenganipun Bapak Barudin nggih kembar mayang monggo kajengeraken saking Panti Mayang Arum. Nyuwun sewu dumateng Bapak Jaini kalan Ibu Murtini kasuwun menika anglarapaken Kang Abid putrinipun Bapak Jaini kalan Ibu Murtini monggo. Narebuk kawiyaran kondo hambedah lungiting carita ing Kademangan Desa Semanding Kecamatan Kauman wonten kukus gumedheng antara isa sinten to ingkang yasa bali winangun ana inggih panjenenganipun Bapak Barudin dalah Ibu ingkang sampun hanglarapaken temanten putri saking Panti Mayang Arum tumuju sasana rinengga. Menika tejane temanten putri kusumaning ayu Jija Alifiani Firdaus ingkang sampun purna denya hangadi busana mulas wadana hanglulur salira sedya binangkari arsa linenggahaken dening dampar rinengga mubyar busananing temanten putri ngagem adat widi-widone kang sampun lumampah wonten laladan Semanding. Monggo kangge jangkapi menika kadharaken kalian sholawat Nabi nuwun. Monggo temanten kakung kalarapan saking Panti Mayang Arum. Monggo temanten kakung. Alaika Ya Rasul salam alaika alaika Ya Habib salam alaika Salamatullah alaik
Sholawatullah alaihi. Ing sang menika wonten Badhe Agung panjenipun Bapak Barudin dipun sengkuyung kalian kadang-kadang kula Ibu Dewani Pas Pangremba Busana. Inggih menika Ibu Nadia Rizki ingkang pidalem saking Laladan Selaung Ponorogo, kadang-kadang kula saking PKP Audio. Oke, menika saking Ari Nugroho Sinema Foto ingkang mijil saking Laladan Jenangan. Boten katelemben kanca-kanca saking Kalista ingkang mijil saking Laladan Larangan Kauman Sumoroto Ponorogo. Sampun wonten sasmita saking Ibu Pangremba Busana, Ibu Dewani Pepaes ingkang sampun kondang kaluka ing jagat raya. Kangge njangkepi acara adat Widhi Widana ingkang sampun lumampah wonten Laladan Desa Semanding, monggo acara kerubungan kawiwitan. Para undangan kakung Sono Putri ingkang mahambek berbudi bawa leksana. Temanten Sarimbe Den Bagus Muhammad Najib Mujaki. Kalian Kusumaning Ayu Cice Alfiani Firdaus, putri saking panjenipun Bapa Jaini Dalah Ibu Murtini. Kangge njangkepi cara adat Widhi Widana ingkang lampun lumampah wonten Laladan Semanding. Badhe lumarap sowan wonten ngarsaning Sang Sudarma ya Rama lan Ibu. Boten nami sing lar saking dawuhing bebener. Hangagung-agungake saminil jalma mujudaken pangabetos. Muhammad Najib Mujaki kalian Cica Alfiani Firdaus. Ngabiyantara sowan wonten ngarsaning Sang Sudarma ya Rama lan Ibu. Kridane ati tan bisa bedah kutaning pasti. Ya nduk gantian budidaya manungsa tan bisa ngungkuli garise kang maha kawasa. Telung perkara manungsa kang datan ngawuningani siji katemune jodoh. Loro tibane kabejan lan telu tumegang ing papestet. Nggih jumeneng malih gilir gumantos temanten putri monggo. Sowan malih wonten ngarsaning Sang Sudarma ya Bapak Jaini Dalah Ibu Murtini.
Ngerti ana ya ngger pikuku wong omah-omahku ana 3 perkara ngger. Siji pitutur. Pitutur ngono pituture sangka wong tuwa ya ngger. Lakonana karo tata cara agama. Sebutane birrul walidain. Kang kaloro piwulang ngger anakku sak kaloron. Piwulang ngono sangka para alim ulama. Sangka guru kang bakal nuduhake dalaning bebener. Siti goleki musike ora apa-apa Mas. Alon-alon. Paripurna temanten Sarimpidin Bagus Muhammad Najib Mujaki. Lah, temu saiki mbok angine lewat. Mantuk malih wonten sasana ingkang sampun pinanci. Anuwun nggih sasana rinengga utawi dampar gentok. Kawistara temanten Putri Kusumaning Ayu Jija Alifiani Firdaus sungkem dumateng Kang Raka. Wanita wani kudu dan ditotok. Madhep mantep marang sun diswiyatani. Tan kawa misahake kajawa takdiri pangeran kayata jodoh, rejeki lan pati. Paripurna menika sungkem dumateng Kang Raka. Temanten Putri Kusumaning Ayu Jija Alifiani Firdaus lenggah malih wonten sasana ingkang sampun pinanci. Den Bagus Muhammad Najib kasuwun jumeneng. Temanten Putri lenggah mangke nggih. Badhe ngaturaken acara kerubungan angka kalih. Ana nggih menika wonten kacar kucur Gunakaya. Kerubungan angka kalih menika kangge jangkep acara adat kacar kucur Gunakaya menika wonten Delekawa, Gudekawa, uwas ugi arta recehan. Kangge jangkep acara ing siang menika. Temanten kakung jumeneng ten monggo Muhammad Najib. Kacar kucur Gunakaya nokang sepisan wajib kakung prawira pideksa menika bisa ngayemi keluarga. Kang kaloro kakung prawira pideksa bisa ngayani keluarga. Lan kang katelu kakung prawira pideksa bisa ngayami keluarga sowan dumateng Rama klan ibu, tandha bektos tandha bekti dumateng Rama klan ibunipun.
paripurna, monggo temanten kakung mantuk malih wonten sasana ingkang sampun pinanci. Lenggah malih ten monggo senduk. Badhe ngaturaken acara kerubungan ingkang pungkasan wingi dahar gembul utawi dahar sekul walimah kathah ingkang mastani menika sekul manten utawi sekul punar. Temanten Saripidin Bagus Muhammad Najib Mujaki kalan kusumaning ayu Jija Alifiani Firdaus sampun ngasta piring isi sekul punar. Badhe ngaturaken acara dulang-dulangan. Piring radi diangkat ke atas. Kawistara temanten kakung Muhammad Najib Mujaki handulang temanten putri kanthi kebak tresna lan asih. Gilir gumantos temanten putri monggo. Temanten putri kusumane ayu Jija handulang temanten kakung kanthi kebak tresna lan asih. Pedes asin kerasaken sesarengan asum prampito bilih lampai bebrayan bingah susah dipun lampai sesarengan sabaya mulya sabaya mukti awit alam padang ngantos alam kelanggengan paripurna menika dahar gembul pujana pilih wonten kaunjukan dumateng Ibu Dewi Pespang Rembo Busana kula sumanggaken dumateng katang kula saking PKP Audio ingkang midil saking lalatan Paju Ponorogo siget sautawis para undangan kakung Sono Putri ingkang mambak berbudi bawa leksana sepisan malih panjenipun Bapak Barudin dalah Ibu ngaturaken wilujeng siang sekeca akan agen lenggahan ngantos paripurnaning acara mangke. Para undangan menika acara sampun siang monggo acara kita wiwiti sarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wa mursalim. Wa ala alihi wassabihi ajmain amma ba'du. Ronceng tata upacara ingkang sampun rinakit rinancang dening kula mangsa. Menggayang acara sepisan pambuka angka kalih kumandhangipun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dipun lajengaken barokahipun donga. Lajeng mangke pasrahipun temanten putri. Lerem dipun lajengaken atur pambagya raja atur panampi. Lajeng panutup. Para undangan kakung Sono Putri ingkang mambak berbudi bawa leksana monggo acara walimatul urus wonten balagung panjenipun Bapak Barudin kita purwakani kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun kumandhangipun ayat-ayat suci Al-Qur'an dumateng panjenipun Bapak Suyitno. Wedalan panggenan kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kalian kumandangipun ayat-ayat suci kala wau saged mahanani dumateng kang mawa sumrambahe dumateng temanten sarimbit lan kula panjenengan. Para undangan monggo acara kedhelesen barokahipun donga dumateng Romo Yai Istijab pedelan pangginan kula aturaken. Nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadiin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin wangsurna fa innaka khairun nasirin wahdina ila siratikal mustaqim fa innaka khairul hadi. Allahumma ya Allah, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alabta baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alabta Sayyidina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alabta baina Yusufa wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alabta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alabta baina Sayyidina Ali wa sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Allahumma arzuqhuma rizqan halalan thayyiban mubarakan lil ibadah. Allahumma arzuqhuma milatunka dzurriatan thayyibah innaka sami'udz du'a. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil fatihatil mu'azzamah wa sab'il masani wal qur'anil azim anta tahalana bi kulli khair wa anta tafadhala alaina bi kulli khair wa anta ja'alna min ahlil khair wa antu amilana ya maulana muamalataka li ahlil khair wa antahfaduna fi adyanina wa angusina wa auladina wa amwalina wa ashabina wa ahbabina min kulli mihnatin wa fitjatin wa busin wa doir innaka waliyyu kulli khair wa mutabadilu fi kulli khair wa mutili kulli khair ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna min afati dunya wa min adzabil akhirah wa min fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kalian barokahipun donga kala wau temanten sarimbit anggenipun ambyar wonten madyaning brayan tansah atut runtut dadosna keluarga
ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kalista. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra rasa aku kudu sambat karo sapa? Monggo Abah Parti. Tak suwun rina lan wengi, muga-muga Gusti ngijabahi. Kapan sun anggonmu bali bisa kumpul kaya wingi-wingi. Asai Kalista APK Audio. Ojo lali pawelengku, wong ayu janji-janjimu. Aku kang setya setu, tak enteni nganti saelingmu. Kalista. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa? Yo yo Tak suwun rina tangi. yo Ojo lali pawelengku, uga mono wong ayu janji-janjimu. Aku kang setya setuhu, tak ontane nganti
Matur suwun Nggih, sembah nuwun, dumateng monggo. kanca-kanca saking Kalista. Monggo acara kita lanjutaken atur pasrahipun temanten putri keluarga saking Tonatan sesulih salira wedalan panggenan kula sumanggaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Nuwun kala nuwun dumateng para pinsepuh sesepuh ingkang tansah kita mulyakaken. Khususipun dumateng diyanipun Bapak Barudin lan Ibu lan keluarga agung semanding Semarata ingkang tansah kita hormati. Saking para tamu undangan yang tansah kita hormati ugi. Pambukane atur kawula keparenga. Kawula sumangga andharaken panjenengan sami tansah ngujudaken rasa syukur alhamdulillah dumateng zat ingkang maha kuwasa nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Dene ing kalenggan siang punika kula dalah panjenengan sami pinaringan kesehatan kawulijengan saengga ngempal wonten dalemipun Bapak Barudin sak keluarga kanthi kebak rahmatipun Allah taala. Shalawat salam mugi terkunjuk dumateng Jeng Nabi Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pamuji mugi kemawon kita sedaya tansah pikantuka syafaatipun benjang ing dinten yaumil akhir. Amin. Bapak Barudin lan Ibu ugi para sepuh saking para tamu undangan ingkang hormati parung matur kawula sesulih saking panjenenganipun Bapak Zaini lan Ibu mijil saking Tonatan inggih kinen matur dhumateng panjenenganipun Bapak Barudin amasraken ingkang putra Ananda Firda Alifani Firdaus binti Zaini. Kan menika Bapak Zaini sak keluarga ugi panguyung temanten saking Tonatan ongkos pindah ngaturaken takdimipun dumateng kunjuk panjenenganipun Bapak Barudin kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angka kalih ngaturaken gungi pantuwun dene sowan kawula sak rombongan ugi keluarga Tonatan sampun dipun tampi kintesae mugi-mugi menapa ingkang dipun panangken dhumateng keluarga Tonatan saking panjenengan Bapak Barudin tansah pikantuk piwales saking Allah ingkang sak-sae saenipun. Saderengipun kita lajengaken dhumateng pasutren manten dhumateng Bapak Barudin Bapak Zaini sak keluarga ngaturaken gungi panuwun bilih Ananda putranipun kala enjing wonten dalam mriki sampun saged dipun ijabaken kanthi upacara agama Islam kanthi menika Bapak Zaini hanamung ngaturaken gungi panuwun mugi kanthi keikhlasanipun Bapak Barudin tansah andadosna keluarga bangke putranipun saged keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah pikantuk ridhanipun Allah taala. Bab silaturahmi tetap berkelanjutan. Maksudipun sak wanci-wanci Bapak Barudin badhe silaturahmi dhateng Tonatan cekap dawuh dhumateng ingkang putra kekalih. Matur nuwun. Matur nuwun sanget dhumateng Pak Sabit lantaran menika putu kula ponakan 20 tahun cedhok panggih wonten acara agung wonten dalem mriki. Nuwun Pak Sabit muga tambah sehat. Mekaten Bapak Ibu sekalian cedhek ingkang kuturaken sesulih saking panjenenganipun Bapak Zaini masyarakat ingkang putra manten putri mbok bilih wonten kalimat ingkang kalimput sehingga boten saged kula aturaken dhumateng ngandika sami kula nyuwun ingkang sak kathah-kathahipun. Wasana istina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titis tetes wijang gamblang sesulih salira saking keluarga Tonatan ingkang sampun hamasraken temanten putri kanthi wilujeng niribaya niring sambikala.
panjenengan. Satu persembahan dari Kalista buat panjenengan. Monggo. Kedaden tenan duwe omah sing ra berisik. Kebak katresnan kebak kasilan sayang. Ngobrol ra ono entek ening tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatin. Kodho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jaba banter tenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Alis-alis Monggo Bapak Markaban nggih saking Semanding. Bapak Jainul saking Delopong Pepilih Rau monggo nggih. Lajeng Bule Ipit sekeluarga. Bapak Wakit dan kawan-kawan, Bapak Sumari dan kawan-kawan monggo Pepilih Rau. bako bebragan manekung saliro yen rupito angadang. Mugi slawase ngancani satya tulus ku anggon dapingimu. Pitara kandheng tresno
Dan sang ini didukung kalian Ibu Dewani Pes Pangrabukusono Nadia Rizky Slaw. Satria wengi mikirno isi ati apa tenan no tresno iki dadi siji. Mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir cerita iki bakal ape keukir. Yakin yakin oh yakin aku tenanan sumpah ing janji iloku netes tenan kurang-kurangi kurangku sepurane jenanane ngene. Sayang titip ragaku titip rasa tresnoku seneng iki monggo wis sing ngerti dadi kanca turuku sepanjang uripku. Oke, sederek bareng nggih, monggo foto bareng. Sederek saking bareng, monggo. Mau pilih rawuh. Citrane ngati Gusti pun rampungi. Sepisan malih sederek bareng, monggo. Foto bareng Katuman dan Saragit. Sumpah ing janji Suwun Senduk Sindi menika pasukatan sampun paripurna monggo acara kita lajengaken atur pambagya raharja atur panampi dumateng panjenipun Bapak Haji Sabib Khairuddin wonten panggenan kula aturaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyul azim. Amma ba'd.
Hadratil kiram, para bapak alim ulama, para bapak kiai ingkang satu kawula taati, para punden sepuh haji sepuh ingkang satuhu kawula bekteni, khususipun panjenenganipun Bapak Jaini, sekeluarga lan sedaya rombongan pangiring temanten saking tonatan ingkang kawula hormati, para rawuh kakung sumana putri ingkang kawula hormati ugi. Langkung rumiyin semoga kita sarengan ngunjukaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ingkang lenggahan enjing siang menika kita sedaya tansah pikantuk rahmat taufik saha hidayahipun saengga saged angerstreni menapa ingkang dados pamundhut saking panjenenganipun Bapak Barudin sekalian Ibu kanthi kawontenan wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Pramila raos syukur kita sumangga kita ikraraken sarangan kanthi wasan tahmid hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Shalawatullah wa salamuh mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tarbiyatul Islam dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya tansah istiqomah anggen kita nglaksanakaken menapa ingkang dados ajaranipun. Insyaallah kita badhe pikantuk syafaatipun mulai saking donya ngantos dumugi yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung sumawana putri, khususipun panjenenganipun Bapak Jaini, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Mujianto ingkang minangka siri sarira saking panjenenganipun Bapak Jaini. Kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami mundi dawuh panjenenganipun Bapak Barudin kanthi rawuh panjenengan sami kawula sak keluarga tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene panjenengan wonten ing kalenggahan enjing siang menika saged angrawi menapa ingkang dados hajat kula. Lan Allah sampun nakdiraken bilih wonten ing kalenggahan enjing siang menika sampun kalaksanan menapa ingkang dados gegayuhan kula sak keluarga inggih menika anjemahaken pinanganten sarimpit ingkang asmapun Muhammad Najib lan pikantuk Niza Alfiani putra saking panjenenganipun Bapak Jaini kanthi kawontenan lancar-lancak mboten wonten aral setunggal punapa. Mugi-mugi rahmatipun Allah ingkang sampun kaparingaken menika lestantun ngantos ing sak lami-laminipun. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih aturaken agung panuwun dene panjenengan sami sampun nyempuyung menapa ingkang dados niat hajat kula. Mugi-mugi menapa ingkang dados amal panjenengan sami kacathet wonten ngarsanipun Allah minangka amal soleh lan pikantuk lelintu ingkang sesuai kalian amal panjenengan sami. Ingkang salajengipun ugi dipun aturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para sanak kadang mitra patepangan utaminipun para sineman ingkang sampun sabiyantu murih rancakipun acara wonten ing injing menika. Namung kemawon kawula sak keluarga mboten saged mbales menapa-napa amun nyuwun dumateng ngarsanipun Allah mugi-mugi kesainan panjenengan kacathet wonten ngarsanipun Allah minangka dados amal soleh lan pikawalo lelentu ingkang arju kalian amal panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun yektosipun anggen kula ngawontenaken acara kados ing injing menika sampun karantam karancak saderengipun. Ananging tamtu kemawon wonten ing saat menika kathah kekilafanipun. Malih pramila ingkang sami menika minangkani panjenenganipun Bapak Barudin nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih wonten kekirangan sae saking palenggahan ingkang kirang sekeca lan ugi atur panampen pahormatan ingkang kirang nuju prana lan ugi sedaya pasugatan ingkang katur ingkang kirang ngresepaken kawula minangkani Bapak Barudin sekeluarga nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kang terakhir doa restu panjenengan kasuwun mugi-mugi anak kula kekalih ing dalam ngebyur Bali Wisma estetesu saged mujudaken keluarga ingkang dados kekudanganipun kula sak keluarga Bapak Jaini sak keluarga lan sedaya para kerabat dados keluarga ingkang bahagia ingkang sejahtera keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dene ingkang salajengipun ananggapi menapa ingkang dados dawuh pangandikan saking panjenenganipun Bapak Jaini
ingkang dipun sesuli dening panjenenganipun Bapak Mujanto menawi boten sisip anggen kula nampi sepisan ngaturaken salam takdim menawi wonten riki kawula jawab kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan tansah kaparingaken dumateng panjenengan sakwarga ngantos saat menika ngantos ing sak lami-laminipun amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun pangalembono kula kinten dawah sami-sami namung kemawon mbok bilih kawula sak keluarga anggen kawula nampi rawuh panjenengan sami anggen kawula nyaosi pakurmatan dumateng rawuh panasami sae saking papan palenggahan pasugatan ingkang katur lan sedayanipun mbok bilih wonten kekirangan kawula ingkang kajibah nyuwun agung-agunging pangapinten ingkang saageng-agengipun. Dene pamasrahipun kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kawula tampi menapa ingkang dados pasrahipun mugi-mugi temanten putri wonten ing griya mriki saged kraos saged menyesuaikan diri kalian keluarga lingkungan sehingga saged nyaman wonten ing desa Semanding mriki tundhonipun saged bahagia sejahtera keluarganipun ngantos ing salami-laminipun wondene ngingi panggalu wentah insyaallah sak gatuk-gatuk kawula sak keluarga selami wonten ing Semanding mriki insyaallah badhe kaparingan bimbingan murih nuju dhateng keluarga ingkang bahagia. Ananging sak wangsulipun mbok pilih mangke wonten ing dalem tonatan kawula pasrahaken dumateng Pak Jaini sak keluarga murih saged mujudaken keluarga ingkang kita idam-idamaken sesarengan. Dene ingkang terakhir anggen kita terteran semut dipencakapaken ngantos ing sak menika alhamdulillahirabbil alamin mugi-mugi menapa ingkang dados pikajengipun Bapak Jaini lan ugi keluarga Pak Rudin pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan terakhir mbok pilih panjenengan sami badhe ngersakaken kundur kula namung nderekaken sugeng kundur sugeng tindak mugi-mugi tindak panjenengan mulai saking griya mriki rawuh dalemipun piyambak-piyambak suang-suang tansah manggih wilujeng lir ing sambikala amin amin ya rabbal alamin. Sekap semanten anggen kula matur wonten kiranganipun nyuwun pangapunten wa akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo acara katutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbok pilih saking kula saking pambiwara wonten kiranganipun kula ingkang nyuwun punten wasana saking kula. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki kuat ning pas meninggal lunga wektune boten tepat lagi bunga-bungae nyawang semu wis dikon lali kale sikaran ati sayang aku sing berjuang nangi pun tangga banding benda kurang dengan gampangnya sampeyan ninggal sayang tanpa mikir ke kabeh sing wis berjalan. Tekoni saiki ati musikari kesan indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega mendua
Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?